Ini kan ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Iya mbok aja diomongne ngono kuwi aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Beh, emang gue cewek apaan? Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu pane dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak lepok. Aku delok, Kang. Hei. Wes rusak lan. Ubenging bumi 24 wektu ngliwati awan miwah wengi mengko sakabehing penguripan papane umat kang satuhu netepi dharma Surya Candra miwah Karatika dadi seksi lampahing jaman ingkang kebak ing lakon hanenggih laguning urip rinipta dening titah ingkang samya anglakoni gancare sang senggana Yodyan Maruti sabaya mukti sabaya pati gesange rina klawan wengi wis patembaya datan singlar saking janji urip sak wutuhe mung kanggo hangabdi mring Gusti ingkang Maha Suci. Lae begegek ugek sadulita hemel
ndak waspadakake kang prapta ana Karang Kadempel iki Wanara Sedi inggih Kyai Semar Badranaya Nirbaya Nirsangsaya praptanipun Anoman wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya kepareng senggana ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kyai. Iya wis ndak tampa kanthi bener becik gawe bombonging pikir gambira marawata suta-suta jroning nala ora liwat pangestuning Badranaya tampanana Anoman. Inggih kula pundi dadosa jimating gesang kula Kyai. Kejaba saka kuwi wis sawetara wanci Semar Badranaya ora ketemu kelawan jeneng Sira Senggana. Lah kok dadi janur Gunung Kadingaren jeneng Sira prapta ana Karang Kadempel kene. Ana parigawe apa Senggana? Kyai Semar lumaing bawana kureping akasa boten wonten ingkang saged kula suwuni pirsa kejawi Kyai Semar Badranaya. Perkara apa Senggana? Kyai Semar tumrap gesang pribadi kula menika duh Kyai. Rumaos kula gesang wonten Madyapada menika sampun dangu. Anggen kula puruhita wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati Denda duk rumuhun kinten kula sak sampunipun rampung anggenipun netepi kewajiban ngrubuhaken negari Ngalengkadiraja sampun paripurna ingkang dados gesang kawula. Ewadene dumugi semanten Anoman kok taksih ginanjar umur ingkang panjang. Kamangka duh Kyai, bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya punika sampun muksa murut marang Kasedan Jati lan malihipun kadang-kadang kula Wanara inggih sampun paripurna ingkang dados gesangipun. Lah kok Anoman ngantos rikalenggan sakmangke dereng wonten titikan kapan Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang akarya jagat. Duh Kyai Semar, lepat kula menika menapa dosa kula menika menapa? Kula nyuwun pejah Kyai. Aja ngawur kowe Anoman. Anoman malumpat sampun prapting widing naga sehari mulat mangandhap katingal Wanadya Guru ageng gelung rusak waralan gesma kang iga kaeksi aja waton ngomong ning ngomonga sing nganggo waton Senggana. Kok kowe njaluk mati ning Semar ketemu pirang perkara? Ingkang menang Hamurba kang sarta Amisesa patine menungsa kuwi dudu sapadaning titah ning kabeh mono ana astane Gusti ingkang Maha Murah. Senadyan kabeh umat bakale tumekaning pati asale lemah bali dadi lemah ning yen uripmu ki isih ginanjar umur sing panjang tegese daramamu ana Madyapada iki durung rampung Senggana. Yen kowe njaluk mati ning Semar
Siji kowe iki kleru, loro tegese kowe kuwi ngege mangsa ngelak wanci nrajang kodrating ilahi. Tak jarawani ya Anoman, tak jarawani. Sing jenenge pati kuwi pinerang dadi telu. Siji pati nesta, loro pati madya, dene sing pungkasan sinebut pati utama. Jlentrehipun kados pundi Kyai Semar Badranaya? Siji sinebut pati nesta. Pati nesta kuwi tegese pati kanthi nerak kodrating pangeran kanthi cara lampus diri. Yen iki mengko nganti mbok lakoni, nyawamu ora bakal ditampa karo Gusti kang akarya jagat. Angka loro sinebut pati madya. Pati madya maknanipun kados pundi? Pati madya kuwi tegese patine manungsa kang wis ndungkap mangsa kalane. Pancen pati sing wis dikersake karo Gusti kang akarya jagat. Perkara swarga apa neraka kuwi gumantung amal kabecikan, amal tumindake nalikane urip ana ing alam padhang. Yen pancen tumindake becik nglakoni kewajibaning pangeran, ngedohi apa sing dadi larangane, iki mengko cadangane mesti ya kaswargan sejati. Ewadene Senggana, yen uripe ana ing alam donya mung ngoyak butuhing hawa, nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindakake perintahe pangeran, mengko cadangane ora ana liya ya kejaba mung neraka jahanam. Kuwi sing diarani pati madya. Ewadene Anoman, sing pungkasan sinebut pati utama. Apa to maknane pati utama? Pati utama kuwi tegese pati kang dijalari bebela bebener kang sarta kautaman. Contone para kusuma bangsa ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana ing sajroning payudan utawa peperangan, kuwi ganjarane ana swarga tunda sanga. Lah saiki balik kowe Anoman kari milih, Senggana kari milih, kepengin mati nesta, mati madya apa mati secara utama? Kula kepengin mati utama, Kyai. Mareka den prayekna semurire eka hambalik tityani gantayani Trisunya Pranama sasi gilare-gilare semedining tengahing latar kowe kepengin, kula kepengin mati utama. Ya. Yen kowe pengin mati secara pati utama tebusen. Merga daramamu utawa kewajibanmu urip ana ing alam padhang kuwi durung rampung, Senggana. Siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat derajat pangkat, 5 donya. Kuwi kabeh ana panguwasaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Nggih nggih. Nun inggih mangestuaken dawuh Kyai Semar Badranaya. Senggana kula wonten dawuh. Nanging kabeh kuwi ana mula bukane. Kabeh kuwi ana mula bukane. Senggana kok diganjar umur dawa kuwi ana sebabmu sababe. Waduh. Sebabipun menapa Duh Kyai? Kula nyadong dawuh dumateng Kyai Semar Badranaya. Ya, yen Senggana kepengin ngerti, yen Anoman kepengin ngerti, bakale tak dongengi, bakale tak ceritani. Kaya ngene ceritane. Kenang apa kok Senggana
pinaringan umur sing dawa lawan Gusti kang akarya jagat. Nalikane duk kungkur Anoman isih ngabdi utawa puruhita marang Prabu Rama Wijaya. Ratu kang mahambek sinatriya. Rungokno Anoman. Kaya ngene iki larah-larahe. Kenang apa sebabe kok Anoman diganjar umur sing dawa. Kaya ngene sejarahe Senggana. Lah ya. Ngambara ing awang-awang ngalangut bebasan tanpa tapi naraba ngulan dara ngambara ngunggahi katungkul ngumbar gagasan cinta manuta kondong nyemot ayu iblis laknat
Buddha Pandhawa tata Kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan marayang Pancapayu pagulingan isian lima etian etanan paribasan tangis kalindesing wengisku mara kinebut dewaning antaka aning peperangan sari kudup palwaga maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan prajuritku prajurite Prabu Dasamuka prajurite Prabu Rahwanaraja padha tumpes tapis tanpa tabet wadya balaku gusis nganti sedulur-sedulurku lan anak-anakku uga melu dadi korban. Iki kabeh merga saka Dasamuka anggone ngeboti marang katresnan suci yaiku tresnaku marang Yayi Rekyan Warasinta. Rama Wijaya, aja girang-girang gemuyu kowe. Aja girang-girang gemuyu. Bojomu Rekyan Warasinta kelakon bisa nduk rebut bali. Rekyan Sinta bisa mbok rebut dadi bojomu. Yen sirahe Dasamuka wis bosok koklek rubung laler. Rama Wijaya, senadyan prajuritku wis blasah, negaraku wis bubrah, nanging Dasamuka ora bakal mundur secangkah. Hatepono Dasamuka ya ora Wanaraja. Surumah Wahyut Yaksendra Kurarupa mangsas kati angin pangsampal kaprapal selo kapal asap satu lumayu mangungsi kakiat kakudo kang joko bumi
Prabu Dasamuka ya sang Rahwana-raja. Rama Wijaya kepriye? Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati. Isih gedhe palimarmaning sun marang Dasamuka nungkula dene garawaning sun ora kiyang sinta balekna marang panjenenganing sun yen to katemakan mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu mapan ana ing negara Ngalengka Diraja. Piye? Aku mbok nungkul ngono apa piye? Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo Dasamuka kowe ora susah ngeman karo aku. Boyongen sinta. Kuku penegara Ngalengka nanging yen pedhot kulune Dasamuka ngadang-adang dadi padhang. Yen to mangkono pranyata kowe Nalendra ingkang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Kowe ratu ingkang wengis Dasamuka, sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngorbanake nyawane ewen prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang Batan Sepata. Ming kanggo nuruti keperluan pribadimu. Ming kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe biangsat Rama Wijaya. Munyuk-munyuk prajuritmu kae kabeh mbok apusi, mbok nggo beteng leteke ing atimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya balaku blasah nganti kowe babatan pasing iki merga saka nafsu kekarepamu. Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondang umandange akeh kang ngabarake kalamun to kowe titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan, dewa kang andum katentreman. Nanging kasunyatane kabeh mau babar pisan ora ana kasunyatane. Sing mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem. Dewa andum kabagyan nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu. Nanging kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas, ora duwe rasa asih marang sak padane. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh awit saka pokal pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jireh getih wedi mati. Kowe aling-aling biangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu manungsa. Kowe biangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brangtaning asmara njaluk balining Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati kewajibaning sun iku mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sakwadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh anggone matrapake katresnan lan kewajiban ingkang ingsun tindakake. Mung kudu nyernakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garawaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak pejagong kelawan kowe. Dene sakpurnaning peperangan iki bakal katondo jaman kang anyar, jaman kang kebaing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Gombal Rama Wijaya. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetoke sucining tumindakmu ana ngareping para wadya balamu. Nanging aku weruh, regetaning atimu aku weruh, regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo,
Kowe wong lanang kang uripmu dikuncara dening katresnan, dikuncara dening Sinta. Jejarmu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong cirih, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip. Mbrasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Hancur ilang nyawamu. Balesa Bong kowe
Anggara sumbar lindu bumi gunjing Kumaludu kundur ketuk humop kang jaloniti Ucap nalika samono Drebabah depane lemah Nalendra ngalengka diraja Prabu Rahwana ya Sang Dasamuka eling-eling Sang Dasamuka anggadha wujudipun Aji Pancaswanya senadyan to dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngidit kirut kanang limut handalari Sang Dasamuka gregah kaya wungu saka nendra lamun to kasiliring sami krana ingkang gugah rasane Sang Dasamuka ya urip meneh Sang Dasamuka Rama aku isih urip bangsat kowe meneh kowe. Aji Pancaswanya. Anda dalang gayung kono risang Rama Dayapati ana yaksa gungcang krama namane wila katak sini wila dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lamun ora sisip kang dadi panduluku kae ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya kang campuh yuda lumawan tanding ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja kok ngelok-ngeloki timen Dasamuka angger tibane wujuding jemparing utawa panahe Prabu Rama angger mati bisa urip maneh angger jrebabah ana lemah bisa urip meneh kaya wungu saka turu ya to ya perang lamun kaya mangkene tak kira ora bakal ana enteke sajake Dasamuka kesinungan kasekten kang linuwih Anoman ora kurang akal perang aja mung nganggo akal nanging perang kudu nggunakake akal mbarengi Ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya kang nglepasi wujude jemparing panah Kyai Ageng Guhwa Wijaya aku bakal bedol wujude gunung ingaranan Gunung Karungrungan angger jemparinge Prabu Rama mancep ana dadane Dasamuka Ratu Angkara Murka ragane Dasamuka bakal tablek nganggo Gunung Karungrungan sisan gawe dadi kuburane Ratu Angkara Murka.
Musti Gundala Prantara bocah samudra Prabencana khusus lesus ora jagat Prabawanita Bapak Pratikta Wah. Yey. Wis malane ngerat leketeking jagat gelah keleng bumi paneksmaning jajelanat sukertaning bawana. Anoman. Kowe nganggo cara kang culika. Kowe nganggo cara kang culika. Kowe mbedol wujude gunung karungrungan, kok tablek ana ragane, kok tablek ana badane Ratu Ngalengka. Aku nyawane, aku sukmane Prabu Tasamuka. Seksenana sing dadi ucapku. Seksenana sing dadi ucapku sengkono. Nganti 100 tahun, 1000 tahun ora bakal mandhek anggonku ngubengi jagat. Munggah gunung mudhun jurang palipasane bakal tak goleki Rekyan Sinta Titis Widawati. Angudare diastra rewut ora wedi ora wawadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati tanwandi binarati bloko kacoranan kang hambek juti
Senggono aja kegedhen rumangsa kowe Anoman. Dupeh Anoman wis bisa paring pambiyantu marang panjenengan ingsun. Nyrenake Rahwana Raja babar pisan aku ora nduga mana yen to lancang kang dadi tumindake Anoman. Tanpa njaluk idi palilah marang panjenengan ingsun Prabu Rama Wijaya. Kowe wani nablek Gunung Karungrungan marang Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka. Dina iki rungokno sepataning Prabu Rama Wijaya. Ya saka gedhene kaluputaning Anoman, anggonmu wani tumindak dudu mateni mungsuhing Prabu Rama Wijaya tanpa njaluk idi. Palilah kelawan panjenengan ingsun luwih dhisik. Tumindake Anoman lancang krana wani ngremehake kelawan panjenengan ingsun. Rungokno sepataku Senggono kanggo srana midana marang kabeh dosa kang sarta kaluputanmu. Uripe Anoman besok bakal diganjar umur dawa kepara nganti 600-700 taun uripmu besok Senggono. Waduh. Taruna hangudya Neskara mongko sampeyan itu mati marsudi ing kawula kan akeh gunane bisane sembodo saora-orane Prabu Rama Wijaya kuwi titising Bathara Wisnu. Sabda Raja Pandhita Raja Ratu pangandikane Nalendra datan kena wolawali pindha we Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta sayekti datan kena den ilangi Senggana. Mula lelakon kuwi adile mung dilakoni, penandang kuwi adile mung disandang. Mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mangkono, nanging Anoman, umurmu kang dawa iki tampanen kanthi jembareng ati. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya Anoman nyeramake uripmu sak mutuwe marang garising bebener, marang garising kautaman. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi daramaning urip ana madyapada. Inggih, mangestuaken dawuh Kyai Semar Badranaya. Kowe wis bisa nampa lelakon iki? Inggih saged Kyai. Sing ikhlas arasamu ya Senggana. Nyuwun sewu Kyai. Piye Anoman? Sak sampunipun kula puruhita dhumateng Sinuwun Rama Wijaya kamangka Gusti kula Sinuwun Rama Wijaya sampun murut mring kasedan jati lajeng kula kadidene kelangan pengayoman kula badhe suwita dhateng sinten Kyai?
keparenga paring dawuh dumateng kula pun Anoman. Ngene, Anoman. Ora suwe maneh Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya priyayi kang ketitisan Prabu Rama kuwi mau kang bakale dadi papan pasuwitanmu. Mekaten Kyai. Ya. Mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik tetugura ana sakiwa tengene Astana Gadamadana. Astana Gadamadana mono papan pesarean leluhur negara Mandura. Yen jeneng sira Anoman ana kana kok urung ketemu karo priyayi sing ketitisan karo Prabu Rama Wijaya, aja ngalih saka papan kono, aja oncat saka Astana Gadamadana. Gusti kang bakal nuntun alakune Senggana. Aduh matur nuwun Kyai. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lerleno tanpa kanin lerleno tanpa kanin yen tantu lusa mengko sang Dyahutama. Waduh ngaturaken panuwun Kyai. Kadidene lumampah ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu midhanget. Sabdanipun Kyai Semar Badranaya padhang tetrawangan raos sing manah kula ingkang nembe hanandang pepeteng. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit badhe tetugur wonten sakiwa tengenipun Astana Gadamadana. Mboten badhe uncat saking papan mriku menawi dereng pepanggihan kalian calon boyo sinten ingkang dados panitisanipun Prabu Rama Wijaya. Wis kana. Mangkata aja nganti mayang tumoleh kang dadi alakumu Senggana. Barengi sintrang samirana. Muga-muga sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangka Senggana. Simprang samirana ing peremare panikan guru ing marang tinungkon manon apa ing lakon simprang samirana ing peremare panikan